Yes, takkan gini Mbak Jessica guys yo. Ini hujan guys. Dino orang mau gawe daripada pikiran Kinara tak cari ini aja sih Tapi sekalian tak tembak mau hibur. Soalnya kan Mbak Jessica lorong mesti kan pahit pak. Tapi orang biar mak mayu aja biarmu. Bandulnya kan dikejar. Terus udah dulu nanti undang Mbak Jessica gak pakai. Ya. Di rumahnya siapa ini? Lah aku lagi nek dipotai ngono glendang. Tak glendang. Bingung deh. Iki rumah sapa? Dene ngono lak yo bingung lah. Heeh. Nek mau dipoto lho, geleng. Geleng. Kok semlende? Geleng. Semlende. Mbak Jessica di kamar, guys. Lempang. Kepo nih. Mbak Jessica di kamar istirahat, badannya sakit semua. Ayo. Mau ambil apa kamu? Mau ambil apa? Mau ambil apa? Apa yang ambil apa? Apa piye? Bocah iki gak iso nek ora ini. Masih ketat, Mbak. Ora iso wisan ditinggal-tinggal. Ya bocah anggrene anu men ngadeg ngene piye? Sudah. Ayo nek Mak. Mbak Jess sampean Mak saiki apa engko Mbak Jess? Hah? Ojo ning kene ae. Kamar ojo ning kene ae, Mbak. Cacah ku Mak. Lah wis sampean. Lah kok sampean istirahat tak yo kamar mambune ayo panganan kok lucu. Pak Mali mangan ning jero kamar. Ojo mbok syuting awas Mbak Jessica. Ora. Wis sampean gak usah ngetok ning konten lah gak apa-apa. Aku tak mangan sik ning kene. Cacah urung enek sing mangan. Iki mangi aku digere dadi sisak munake mbek Mas Ken. Ora gelem aku. Tak kongkon apa jenenge? Tak kongkon ngekekno ning kuwi lho, ning Pegawene. karyawane Mas Ken yo. Lah bolak-balik dikei gratis kok. Iki padahal iki ese ora pesen. Dan iki mang bayarnya yo gak sesuai wong asli dikei gratis. Iki mang kan cuma mau habis berapa? 80.000 kan ayam utuhnya 1 karo bakso gorengnya 3. Masya Allah, terima kasih Mas Ken, berkah barokah pokoknya wis digratisi es. Sukses selalu pokoknya, laris manis terus dagangane usahane. Makin Mbak wis kok ora usah, Mbak kowe gak usah Delok lah kuwi. konten. Kok bingung ae lah yo. Gak iso. Kancane ning jaba yo melok metu. Aku ki maksudku ki roh sampean ki wis, aku ki mau pikiran sampean ning omah dhewean loro. Tak gremno yo emoh. Aku mangan karo awake mopo. Unboxing, Kinai sing unboxing. Ya wis ndang makanannya mutuh ngono ndang. Nanti sembuh lah tengokin Tanti. Tuh lo lihat. Iya. Awas apa wi? Besok nang sembuh ya Anti. Iya. Jangan sakit-sakit ya. Wes penak kok ngomong. Dewean aku ki mesakno iki nang omah dhewe. Buburnya wi lo kena Mbak Jess nek ben tiku maem. Umpamane jaki yo ngurusi bapake yo loro. Bapak yo sakit. Merasa nanti tumpang dhewe ndane kamar apa WA ngabari iki ya. Kamu gak mau yo gak apa-apa aku ngono. Wis wong loro. Kadang yo wis jaga kesehatan tapi piye wong jenenge wayah loro yo loro lah pamane. Nek Mbak Jessica iki cara ngono ki memang apa sakite iki yo mbuh guys. Wong soalnya saurunge iki ora piye-piye yo gak mak apa-apa. Nek sing ngomong salah makan enggak. Wong gak mak apa-apa. Ki ora yo gak tak gawe ya dan pun gak perkara makanan yo biduren ini alergi cuaca. Nek mau aku periksa kan itu bisa karena debu atau cuaca biduren terus linu-linune iki aku gak ngerti kok ning persendian ki linu-linu nang balung ki Nyeri. Kabeh terus koyo nek dingklang yo kok aku sikilku dadi gak iso mlaku tiba-tiba. Bermulane iki apa kae lho guys? Apa mulai malam surone kae lho. Hari Kamis. Iya, kuwi mulai Kamis bengi kuwi gak iso apa-apa aku yo tau. Ora sak yo kok rek pawon. Walah, Mereka ki mari tergolong
tiron tulang wangi guys. Yo percara jenenge wong Jawa yo. Kuwi yo sawah repa ki walah. Kuwi bengine Mbak malam suro kuwi engko di belakang kamera tak ceritani ae. Kuwi yo mistis banget Mas. Kuwi yo Om Toyo sing digodhog. Apa meneh kuwi pas lagi perjalanan yo? Pas perjalanan pulang saka Pati. Walah Mas. Yo enek jenenge suro-suro ki wong Jawa yo ngono kuwi guys. Makane nek iso nek ora nek kepentingan yo wis ning omah ae. Yo arep piye ya percaya gak percaya tapi kan kita hidup di tanah Jawa. Sing surone wingi aku ngono yo. Cah iki anggere suro iki guys. Suro kemarin udah gitu Mbak. Iya lho, iya kan tak pikirani cah iki. Tapi gak ngarah nek ngono kuwi iki aku Dek iki lagi ora tak kandhani aku. Iya. Aku ngene ning apa ning anu Mbak Tirano anu iki. Terus oh iya Mbak sampean aku ngono. Terus iki yo nek malah parah. Padahal sak wengi yo gak tau mak mau apa-apa yo. gak kayak gitu sing gatel ae gak mulai gatel awal kuwi dino Sabtu ya. Dino Sabtu Minggu iku kuwi padahal kan dhewe guru mak apa sih kayak ning ngene anu ning bumbungan kan apa bakso yo kan cuma bakso karo kulit yo Mbak yo nasi kulit wis tok gak enek sing mak apa sih pemicu cara ngono koyo seafood ya ora tiba-tiba ki aku kok Terus make terus Mas Dimas kuwi yo padha loro kabeh aku disambati terus kok Mas Dimas iki. Waduh ae sampean loro aku Mas Dimas yo. Awakku loro kabeh iki piye iki tak keroki yo tak gawekno banyu anget yo ngene lho aku cek ngurusi iki aku cek ngurusi bojo bingung aku. Make piring yo kerokan Mas sama iki lagi cerita ning aku ndek Mang Mbak cerita-cerita ngono kuwi pas ngono niki nara esuk Wah, tapi teman guys. Sampai ning dhuwur kene lho ndang turun-turun iki kita kan ndang Terus mangan. pas yo penak iki malah aku periksa isuk metu tak ombeni obat terus kemawan aku kan tuku makmu isuk. Halah, bandungnya dicabut. Yo dicabut dulu ngene Bar periksa isuk mau udah bola numpak yo alon-alon tanganku ki kok kaku kabeh ngono, Mbak. Heeh. Numpak aku. Iya, laporne aku, heeh. Sing iki periksa Gimana maneh. anu ning ndi nduk? Jaluk turun dekne jaluk turun. Iki lho ndekne piring isi lho anu. Sumuk. Kak, gak apa-apa, ijo pencet ijo. Terus Dede murid di sadui. ijo, ping 1 2 3 ya. Wis iso nyadui apa-apa. Ini lho. Walah ya. Ini obat terus ki mau awan aku makan aku mau pindho mau isuk. Apa medun cah kuwi. Engko apa medun iki diorak-arik kuwi ku ayame. Lho, maune turun. Wes ya. Kilo guys ya Allah. Dadi ayam utuh Mas Ken iki satu porsi ini iki piro, Nduk? 50 ya. Ya Allah. 50.000 iki wis enek mine, wis enek bumbune juga. Terus yang bakso katanya gak salah 10 ribuan. Iki pokoknya iki kudu moh ae mang dibayar Mas Sami. Jadi iki dikasih 3. Kita beli deh mang guys. Yang dikasih berarti yang ini, yang dikasih berarti estelere yo, estelere iki lho. Mesen gak? Ya berarti langsung diparingi ngono Nduk Mang. Ya Allah. Langsung diparingi ya, berarti iki mas tuku tapi malah diparingi terus aku kan delok live-live kuwi tak komen iku bocor. Iya bos, sesuk bos ngono. Nek satu-satu wingi lali. Aku keiling iki Mbak, aku njajal nek ning omah. Maksudnya nek ning omah nganggo ngene iki penak gak sih Mbak? Nek tamu-tamu aku langsung blusuk ngono lho maksudku. Sampeyan saat anu ki ngono maksudnya dik nganggo jilbab gede, maksudnya nek lengan-lengan pendek. Iya, heeh, gak ketok ya. Iya, terus nganggo Penak iki. kayakmu kenal lah istilahnya cuma kan anu. Iku jilbab memang heeh. Wes guys, mari kita maem yo iki Mbak Jessica anu ki lho Mbak. Ki yo tuku dhewe sing ki Mang. Karena nek kene gak ngombe es sih rasane kok ngorong ngono lho maksudnya iki. Panasnya luar biasa soalnya. Wes kita makan dulu ya untuk kalian yo jaga kesehatan, jangan lupa makan. Cus. Wes guys, iki sing ketok ben aku mbek Rara yo, Mbak Jessica ben menikmati bubure. Sampai wayahe pembuatan nek. Wes ki mampir ngombe. Pakai minum Mbak. Wes mari kita mencoba ayam utuh. Mas Ken, aku pengen bakso sendang, kamu jangan ambil pit. Bakso Mas Ken enak. Bakso enak. Jadi ini model ini langsung digoreng ning kono ngono Mbak. Dadakan guys. Bismillahirrahmanirrahim.
sampai digeromboli sampean. Semua rame mbak ya. Saus itu enak ini. Enak, harus enak. Tapi lucunya ya, nek di anu ki pedes ya ra. Cuma nek di mak ambek sego anu gak pedes deh. Iya, makanya aku aneh. Mau kenapa ya? Rara bobotnya mbaknya kan. Berhasil dia nembak. Saiki panganane yo pedes terus, Mbak. Ngeri saiki. Kita berhasil ngeri. Ngeri banget. Kayak sing jarine Mbak Atun ora doyan mangan, mangane pilih-pilih. Saiki apa dremban, guys. Alhamdulillah. Wes ada mangan dari 35 nih terus sama ya alhamdulillah ya lumayan ya. Akeh nih. Tapi aku biasanya ikutan udah berapa kilo? 2 kilo. Ya? 2 kilo. Iya, Pak. Lah kok gede wes. Wes berhasil. Aku munda 5 kilo nih. Pokoknya mangan tak los, guys. Yang penting aja ngantek telat mangan. Ngono kadang yang mangan yo bingung. Mangan apa? Bingung. Kadang kene sampai lali yo mbak, maksudnya wis kadung anu ora mangan ngono guys. Nek kadung anu lah mbah bingung meh mangan apa, engko mangane lali. Sajane ning omahe Enda, ning omahe Mak itu tetep ada panganan. Kadang ora indo, kadang ora. Isine pangan tok pokoke. Wes kita mau makan dulu ya sama cerita-cerita di belakang kamera. Nanti dilanjut lagi. Terus. Nah, itu masih jalan. Iki satu. Oke guys, lanjut. Aku yang makan. Jam piro ki kok wis kok mendung. Ki mau udan sithik, Mbak. Kepengen roh, kita ora kenapa? Teleh wajah. Iya. Guys. Iya. Tak makan yo ya. Ada ngene karo Kamu ngeiskin. Gak usah saling kurang. Jadi kenapa? kamera 6. Ayo. Iki apa iki? Iki jajan iki Nara iki mau koyo Tunggu yo. Yang ngene njaluk iki pelan. Minta. lucu iki. Rara memang kan pesen nasi padang loh. Pesen nasi padang ada kapan? Sayuran-sayuran. Awalnya kedel cok. Kimang ngomongnya loro ya. Kedel cok ndek. Aku ngomongnya heeh. Tapi gue nek tuku daging kenapa? Yo kan gue iso dipangan mbek apa? Dremban ora apa ora diandak. Cek ora ora. Yo gue ide-ide yo mau iya berkedel sitok. Ngomongnya loro ya. Heeh, ngomongnya loro lho. Berkedel bumbu rendang karo lombok ijo tok. Astagfirullah. Ora nek sayur. Kuwi lho iwake nang dinten iki. Sayure lho ya entek, Mbak. Kok malah. Jam 9 entek kabeh. Iya, sayur nangkane yo entek. Tapi enak ya. Iki mung separe wis 100. Wis mbok sakit nek mangan. Enak yo. Kuning-kuning enak. Segone kuning kok. Enak. Waduh. Tak enak lesu. Tak. Wis pokoke setengah nambah anu. Wis tak wong kene yo drembar mangan iki. Yo mah resu yo mah. Sutok. Apa iki dipangan? Soalnya untungnya nasi padang nek dibungkus kan dadi akeh. Iya. Mbak beda leh. Mak awakmu mak ning kono ini karo dibungkus beda kan. Emang akeh nek dibungkus, Mbak. Kenapa iki tapi ngono. Memang rata-rata semua nasi padang menurutku nek dibungkus lebih banyak. Heeh, makanya akeh nek sing dibungkus, Mbak. Aku ngrasane ngono. Walah tenan sampe mele-mele nek dibungkus iki iso nggo wong loro, iso nggo wong telu, tapi nek iki ora. Ki sejolane nang dituku yo Mbak Jessica. Nang dituku yo, guys. Komen Mbak Jessica ndang payu, Mbak Jessica bintang noto urip. Yo, nggo kalian sing pengen kae kan wis tau tak spilno ki maksude video Mbak Jessica mulai saka ngarep ngantek ke sela-sela terakhir. Tapi gudi tenan, Mbak. Lah yo. Tek. Soto gak apa-apa, Mas. Aku kan syuting. Saya Dimas tau nyuting yo kan? Iya. Anu, guys, maksudnya ki
ndang ditumbas menawa kalian pengen sing pindah ning cepu apa mbok apa segala macam ngono kuwi. juga bisa. Ndang yo menawa nek sing minat bos-bos ku lho, sing bos-bos ngono kuwi. Yo. Wah, guys, makan. Ndang Mbak Jessica ben tanggungane mama almarhum mama ben ndang bar, terus Mbak Jessica ndang rapi, terus ndang bahagia selamanya. Amin. Mbak Palu Bibere. Aku wis menanti pernikahan. Pengen jadi bridesmaid Jadi kamu. apa? Kok kayak ini kok. Dia ngomong gitu. Tahun kiri. Tapi aja sih. Lah kenapa nih bukan 5 tahun? Ben nganu konten kene kok. Kurang ajar. Kan terus. Aku ki pengen kacaku ndang rapi ndang urip kok. Kowe malah bukan. Lah kok kene gak duwe teman yo. Yo wis ah. Kuwi ceritane bilang mereka bisa aku nenek kamu yo. Apa duit tepanan? Yo temani yo wong loro tok kene wong telu yo ayo. Yo kowe pokoke yo gantian. Ya Allah. Neta-neta yo wong loro iki. Suatu saat kan yo ndara enek koncone kan. Yo tetep engko ki bakalan enek kasarane ki kehidupan ki mesti enek yang datang dan juga ada yang pergi. Mesti kuwi selalu kayak ngono rumusnya. Pergi dalam arti yo cara ngono engko wis rumah tangga apa segala macam kan tetep maksudnya gak iso melok kontene yo. Sesekali lah gak apa-apa yo Mbak, sesekali maksudnya koyo pas ketemu lah atau mungkin reuni atau mungkin pas dolan bareng apa segala macam bisa. Tapi nek untuk setiap hari yo mbah iso apa ora pancen jenenge wong omah-omah iki piye Mbak yo. Yo tetep ngurusi omah, ngurusi bojo. Mosok ki bojo yo bojo rumangan. Bojone halo guys. Lah yo. Saya rebes umbelen. Yes. Ya, waplok bojo Mbak yo. Lah saiki kowe ora dhewe kehidupane Mbak Indah lah. Cara konten sedina pisan lomba-lomba. Ya ora. Yo padha wae nanti kita juga. Lah yo aja rapi makane. Masanya kok kalian juga. Kok ngetenan sapa neh. Ngono. Pokoknya tetap aku akan merekrut. Kenapa aku merekrut? Karena aku ingin membantu orang yang sekiranya membutuhkan aku juga. Pak ngono kuwi. Jadi aku tidak akan, insya Allah aku tidak akan bosan untuk merekrut dan juga membantu siapa yang butuh. Tapi yo diseleksi yo, cara ngono gak anggerai. Ngono guys. Kan enek iki sing komen yo wingi-wingi koyo Mbak Jessica. apa jenenge Mbak Endah konten maksudnya ki bosen kan mesti kudune Mbak Endah sing kontene ngene-ngene yo koyo ngono kuwi Mbak Endah wis istilahnya wis menikah wis duwe anak dan ngerti dhewe kehidupane ngopeni anak mungkin kan panjenengan semua sebagai ibu yo sebagai ibu dan juga iki kan pasti ngrasakno kan ngopeni anak iki koyo apa ngopeni bojo ngono dadi wis istilahnya dunianya iki juga betul kerja ning gini dunia kayak ngene iki tapi kan Mbak Endah juga perlu duwe keluarga. Jadi mungkin kenapa Mbak Endah kayak ngerekrut aku Mbak Pal terus Sukma Mbak Rara minta tolong agar juga kalian masih tetap ada tontonan ngono guys. Raketang yo. Kan kalian ngomongnya kok bosen nih yo kuwi-kuwi ae koyo ora duwe anu ide liyane ngene-ngene kita juga wis berusaha nih gini. Kene kan juga sesuai instruksinya Ci Endah ngono lho, gak sakarepe dhewe ngono. Kene pernah duwe ide ado-ado ya sunani Mbak Ci Endah. Ora sak tekan ado-ado, Mbak. Gatekno pemirsa ngono. Ki kadang yo bingung pemirsa. Ngono pengen ning gua iki cah wedok-wedok iya. Kaloro tekan gua Dek Endah yo ngono ki lah guys ngono. Yo mbuh Mbak Pal ku sing roh cedhak Mbak Pal. Yo ngono lah guys, makane ya sebisa mungkin Dek Endah berusaha semaksimal mungkin tetap menghibur kalian semua kayak gitu. Enggak benar. Apa Mbak? Gak kuat aku. Kok rantai teh Mbak Ket? Takkan ngombe aku. Ya apa? Lah raramu bos iki ora. Mangane. Lho emang ijek ide. Iki lho, mantan yo. So nek umpamane Kinara wis apa jenenge 2 tahun 3 tahun wis kuwi uripku wis nyicil enak. Enak dalam arti iso tak nggo konten, kanca konten. Kok kan mesti iso Gak rewel neh, Mbak. Nek ngene iki kan cara ngono apa-apa aja aku guys. Jek urang mudeng kan. Mbak umpama konten sehari utuh koyo channel Endah Rati ndek yo urung iso. Paling yo mentok-mentok siji loro ngono oke lah. Kuwi pun yo pas nek enek concongan karo enek selone aku.
Wes tau kamu sumbu toh? Wes, Ki. Wes pira? Wes iya ya. Mbak Ida wis berusaha guys pokoknya. Ya wes guys, cuma bingung sama kamu lagi banyak sekolah lagi wawancara urusan dipenuhi dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah yang lagi sakit semua dibagi sini yang lagi berjuang harus juga semoga diberi momennya semoga bisa mengangkat derajat kedua orang tua. Sekian konten kita hari ini di Jiwa B2 Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.